Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin qamaril wujud fi hadzal yawm wa fi kulli yawm wa fi yawmil ma'ud sirran wa jahran bid dunya wa ukhra wa ala alihi wa sahbihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu ingkang kula hormati, halo. Kaya wis lemes ngoten nggih. Oh, ngerti aku. Apa kok ora semangati ya mergo seneke do ora dipangan kok. Dik do wutuh kabeh. Anu nggih dibeto mantuk nggih. Oh ya wis engko nek ngono aku ya tak go mulih. Lah kene umsume ngono no. Nek pengajian entuk seneke go mulih no. Ngoten nggih. Wis ora apa-apa, berarti aku engko ya tak go mulih. Nek dikeki wong. Nggih. Ngapuntenipun Bapak Ibu, gempil kamardikan panjenengan sedaya sawetawis sekeca anggenipun sami lelenggahan kanthi mardu merdikaning penggalih injih aurat mudi dawuh saking Shokibul Hajah. Bapak Ibu, kula ingkang kawiji matur wonten ing dalu punika ingkang wonten magepokanipun kalian acara haul ngoten nggih Bapak Ibu nggih. Haulipun sinten? Saged dipun waos nggih. Sampun sami pirsa nggih. Nggih sampun, berarti cekap semanten Bapak Ibu anggen kula matur. Nggih, mugi-mugi sak mangke wonten manfaatipun. Amin Allahumma. Kripik gedang, kripik telo, sithik edang waton rata. Ngoten nggih. Kesting ringkes sing penting-penting. Jarakan pengajian kok jamaahe tuwa-tuwa. Nggih, niku syaraté namung setunggal Bapak Ibu, pengajiane aja suwe-suwe. Mengke nek pengajiane kesuwen, penyakite loro. Siji ngantuk, loro gringingan. Nggih napa mboten? Nek sing linggih kursi genah penak. Wonge selonjor. Halo. Loro telu papat. Wah iki nek entek kepuyuh terus iki. Nggih matur nuwun barakallah. Nggih mula mengke sak cukupe mawon nggih. Ya ana sing ngantuk ya anak piye. Wonge linggih kursi rada lemu pokoke. Gedang kluthuk dipangan uler. Nah, mangke sarang-sarang nggih Bapak Ibu nggih. Ayo Mas di selawati. Halo. Sangga bumi apa sangga langit? Sangga bumi nggih. Ya Mas, dituthuk Mas. Selawatan iki nyambut gawe le mangsamu. Nggih. Kok nek aku muni aja dituthuk. Darbukane ngayal lawas ya. Kok nek aku muni aja dituthuk. Kadang-kadang kula pun ngomong ngeten iki jek nekat tok, Dik. Wong nate kula wis ngomong kok nek aku muni aja dituthuk, malah dituthuk. Akhire kula ndadi. Ndung iki lho. Nggih, terus jamaah mulih kabeh. Halo. Siap nggih? Ayo niat sholawatan mahabbah karo Kanjeng. Kok genetuk syafaate Kanjeng Nabi donya tekan
akhirat. Amin Allahumma amin. Ngoten nggih. Nggih, ngapunten mengke nek pas selawatan tangane diangkat. Nggih, tangane diangkat niki nggo ngilangi ngantuk. Soale wonge ketoke ngantuk tenan ketoke. Nggih, aku rawani ngulatke. Wonge nang emper. Kerudunge ijo pokoke. Mengke selawatan nggih tangannya diangkat nggo ngilangi napa? Nggo ngilangi ngantuk. Ngoten nggih? Nggih, sing duwe penyakit asam urat, kolesterol insyaallah ming ngoten. Sing banter, sing ra gelem muni gondongen. Sing ra gelem ngangkat tangane kiting. Halo? Siap? Oke, mengke ngeten, mengke bareng-bareng. Gedang kluthuk dipangan ular. Mripate ngantuk kok lambene. Masuk? Sing banter nggih? Eling-eling, nek aku sairan aja dituthuk. Oke? Bagianmu selawatan. Siap? Oke. Kok nek apik tak jak terus le. Iki nek sangga bumi iki sak tanggapan pira to? Sak ikhlase iki wah aja aku engko ya ngono. Lah nek model sak ikhlase ya wah ngeri no iki. Ngerti ora nyang iki mau. Halo, tapi nek Pak Lurah yakin lah, yakin. Akeh yakin aku. Yakin tapi rung genah Mas. Oke, siap? 1 2 3 gedang kluthuk gedang. Hop, sik. Sing lanang ngingah-ingih kok telak. Ayo sing lanang ayo tangane diangkat sik sing lanang tok khusus. Ayo sing lanang-lanang sing rumangsa lanang tangane di atas. Ora lanang kok. Oh nek mancing iki tok waras. Nek jak selawatan ngingah-ingih ngono ta. Halo. Halo. Sing lanang, hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Nah, ngono lho. Lanange sing los ngono. Oke, siap? 1 2 3 gedang kluthuk. Mripate ngantuk kok lambene. Angkat tangan selawat. Allahumma sholli wa sallim ala tes. Nggih. Wong sing mati iki mike ora cangkeme kok. Tes. Nggih. Nggih. Tes. Tes 1 2 3. 2 3 1. Tes. Tes 1 2 3. Tes. Halo. Tes. Sing nomor loro nggih tetep gedang kluthuk nggih. Nggih. Aku dhewe weh ora semangat tok. Ora semangat kok ya ora suwe. Salahe ramune. Salah entuk senek ra dipangan. Sing marake lemes ya kuwe. Ya berarti daerah kene iki ora lanang ra wedok nek entuk senek go mulih. Nek kono-konoe mur wong wedok tok. Kene wong lanang ya go mulih. Gedang kluthuk mateng kabeh mripate ngantuk kok lambene angkat tangan selawat Allahumma
Sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ngapunten nggih Bapak Ibu nggih. Pun mboten ngantuk ta? Bismillah, insyaallah semangat ngeten nggih. Pun siap pengajian? Oke. Yang pertama ngapunten Bapak Ibu, kula ngajak khususipun datang pribadi kula piyambak lan para jamaah sedaya. Monggo kita sedaya tansah syukur dengan Gusti Allah Bapak Ibu. Pun nggih, pun konsentrasi nggih. Halo. Halo. Yang pertama napa syukur datang Gusti Allah. Dalu menika saged tindak pengajian. Alhamdulillah tingkas mboten Jawa. Nggih napa mboten? Pengajian senajan to nyun ngapunten nek ditari awak sapa to sing ora kesel wong sedina mau kabeh duwe penggawean dhewe. Ana sing neng sawah, ana sing neng pasar, ana sing neng kantor lan liyane. Nek dituruti awak kesel. Mripat sapa to jam sakmene iki sing ra ngantuk wong jam sakmene iki wayahe turu. Nek dituruti mesti yo ngantuk. Apa mbok kira sing nyekel miki kira kesel ra ngantuk? Ya kesel ya ngantuk. Tapi wong sing jenenge kesel kabeh ya do kesel. Jenenge ngantuk wong awak dhewe kula jenengani turu ya bendina. Ya nggih mboten? Awak dhewe iki sing jenenge turu bendina. Tur nek turu jenenge turu niku suwe napa sedhela? Wong jenenge turu niku suwe. Halo? Apa meneh jarene ilmu kesehatan nek wong dewasa niku sedina sewengi normale turu 8 jam. Kuwi sing normal. Jenengan normal mboten? Lah iya. Nggih napa mboten? Ning nyatane bendina turu kok nyatane ya ora waleh. Ora jeleh. Pengajian rung apa-apa wis ngowo. Merem, iki aja mbok buka. Ngono merem kok tangane ya nyekel snack to ya. Wonge cerak cagak. Halo. Halo. Rasa dadak tingak-tingu rasa digoleki. Sing ngerti cukup aku. Halo. Masuk nggih. Nek wong normal jarene turu 8 jam. Nek pengajian apa nek pengajian nek 8 jam? Enten mboten? Gak ono. Nek 2 jam nggih mboten nyandak nggih. Nggih, pengajian ya apa sak jam, punjula sithik. Ya tergantung danane dhewe. Halo. Halo. Maksud kula ngeten lho Bapak Ibu. Oh iya to awak dhewe turu bendina. Nek sing jenenge pengajian lah orang bendina. Kala tur ya ora suwe. Masuk nggih? Mula ya ayo sing semangat. Rada angel kok wong kene iki. Kene ngomong, lah ya kene ngomong tenanan berola lolo. Masuk nggih karep kula nggih. Mula nyuwun ngapunten awak dhewe kula jenengan dalu menika kersa pengajian, berarti awak diki termasuk wong sing dipilih karo Gusti Allah. Ngampet kesele, ngampet ngantuke kanggo pengajian. Nonton TV yo bendina. Nggih napa mboten? Kula nyuwun ngapunten termasuk orang-orang yang mulia kula jenengan dalu menika kersa pengajian. Awake sehat mboten? Awake waras mboten? Urip mboten? Ngapunten nikmat Allah yang begitu luar biasa.
Ngantos-ngantos Gusti Allah lek ngendikan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. He menungso, nikmate Gusti Allah sing endi maneh sing bakal mbok gorohke jaremu rung dicukupi karo Gusti Allah. Cubi piyai mriki, mumpung niki teng daleme Pak Lurah. Tak loske iki. Los ra lewel. Ayo wargane Pak Lurah suwun ngapunten piyai mriki sing nganti kurang pangan mangacung. Sing nganti ning omah ra ndek beras mumpung cerak Pak Lurah. Tak tembungke. Halo. Ngapuntene sing jenenge pangan niku nganti turah. Nggih napa mboten? Nganti wegah-wegah. Zaman semono awak dhewe zaman cilikan kula niku nyuwun ngapunten pengen mangan apa-apa. Ning ra iso tuku. Badang sakniki iso tuku apa-apa tapi ra entuk mangan apa-apa. Nggih napa mboten? Urusan pangan insyaallah kabeh do turah. Urusan sandangan enten mboten wong mriki sing nganti ra klambenan, kene tak tontone. Klambi nganti turah-turah, apa meneh wong wedok-wedok kuwi. Segala macam kegiatan ono seragame. PKK, arisan, pengajian, sholawatan, yasinan, tahlilan, muslimatan, fatayatan, piknik, among tamu. Ya Allah lomba. Minggu pagi jam 6 ngarep balik desa kanan, kiri, maju, dipimpin Bu Lurah. Oh ya seragaman. Gene mboten? Wong wedok iki klambi sandangan sak tekruk lencung. Ono sambat ra ndek klambi. Tontonan bapak-bapak kuwi. Wow, bapak-bapak iki sederhana. Pengajian ya iki, jagong ya iki, arisan ya iki. Apa meneh Pak polisi karo Pak tentara iki tonton ra tau salin. Ngapunten lho Pak nggih. Kula diari prajurit, prasaja, jujur tur irit. Ngaten nggih Pak nggih. Nggih contoh Pak tentara, Pak polisi, wah hemat. Klambine ya murkuitek. Halo. Tinggal nanti Bapak Ibu, tinggal nanti pakaian kita terakhir adalah kain kafan. Masuk? Masuk nama mboten? Sandangan nganti turah-turah. Nggih? Omah ngapunten. Kula mlebet mriki dak gak ana omah elek iki blas gak ana. Wabeh omah apik-apik. Gak ono omah elek iki gak ono. Berarti napa piyai mriki sukses kabeh, hebat kabeh. Sugih kabeh. Amin Allahumma. Amin. Kendaraan kula mlebet mriki saya ono kono tekan kene ra ono motor sing melek rawas ra ono. Wabeh anyar, wabeh metik. Masuk. Maka nyuwun ngapunten kalimatnya Allah begitu sederhana dan diulang-ulang. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Wahai manusia, nikmat yang mana lagi yang akan kau dustakan? Mula nek nganti ana wong urip ning alam donya, hidup di zaman modern kok nganti wonge sambat, kuwi kenene gesek. Masuk. Maka yang pertama syukuri dan dinikmati. Masuk? Bisa diterima? Syukuri apa? Wes ngono ki tok. Kok nek dienggo nyanyi ndak mike mati neh. Ono. Masuk? Masuk nggih? Yang kedua nyun ngapunten Bapak Ibu, aja sok maido marang peparinge Gusti Allah. Jangan pernah memaido niku bahasa Indonesiane napa nggih, Pak? Memaido nggih? Ya aku manut kono lho. Kok rapati penak. Aja sok memait. Oh, ora penak iki. Memodo.
Aja sok maido marang peparinge Gusti Allah. Sing kulino maido wong lanang apa wong wedok? Hop, bapak mendel. Wong lanang apa wong wedok? Hop, wis, nggih. Ora usah narai sapa-sapa. Kita buktikan, survei membuktikan. Oke? Oke? Maka nyon ngapunten Bapak Ibu. Halo. Teng pundi-pundi kula matur marang peparing Gusti Allah, jangan pernah terucap di kalimat panjenengan dileset panjenengan dua kalimat ini. Marang peparing Gusti Allah apapun bentuknya dan berapapun jumlahnya, ojo sok kulino muni kok mung kaya ngene, kok mung sakmene. Ayo, sing kulino muni wong lanang apa wedok? Sing banter los. Lanang apa wedok? Ruana wong wedok-wedok kuwi. Ora iso, ora iso. Kudu tak lawan iki. Oke, kita buktikan. Bapak-bapak, urusannya kula wong wedok, oke? Ngan mendel mawon sing ngurusi kula. Ruana wong wedok-wedok. Oke? Wong lanang direwangi nyambut. Ayo diwaki nyambut, montang, mobat, wira, nibo, babak, esok, awan, maju, ngiwo, munggah, ngalor, ngetan, mlebu. Lah wis metu kok. Metu no. Ingat wahai istri, ingat wahai kok suami, istri. Ingat wahai para wanita, dengarkanlah. Bojomu nggon nyambut gawe, membanting tulang, memepek geger, memeras keringat demi istri dan anak-anaknya. Ingat wahai istri, ketahuilah. Wes ngono kuwi tok. Ketahuilah, terkadang suamimu di dalam bekerja ana sak jroning penggaweane sok ana mong sokolone dipaido karo juragane, betul? Dielek-elek gaweane karo juragane, dipekok-pekokke, digoblok-goblokke karo bose. Tetapi demi istri dan anak-anaknya, suamimu tetap berjuang keras demi istri dan anak-anaknya. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Rasa sakit hati ditahan demi istri dan anak-anaknya. Wis ning penggaweane dipaido karo juragane. Etuk blonjo, etuk duit tekan ngomah dikeke sing wedok kok tekan ngomah ya ijek dipaido karo bojone. Tekan ngomah kok iso muni kok mung sakmene. Iki etuk apa? Apa larang? Kuwi ora wong wedok trondolo ngono kuwi. Wonge ya teko lho, wong iki kipas-kipas ae mau. Bisa diterima maksud saya? Bisa diterima? Dua kata dan dua kalimat yang sulit dikatakan oleh seorang istri, seorang wanita itu dua kalimat. Dengarkan wahai wanita. Alangkah bahagianya kami sebagai seorang suami. Ingat tuh, jenengan meneng mawon, kula sing makili ya. Nggih. Wahai para istri. Wah. ini menghayati. Niki ekspresine jenengan asli tak tokke lewat kula. Wahai istri, kami sebagai suami, kami sebagai seorang laki-laki, bahagianya kami sebagai seorang suami tidak hanya sekedar mempunyai seorang istri yang cantik, bukan hanya sekedar itu. Cantik, pinter, dandar, meluntuh, seksi, montok, monyor-monyor.
Tetapi jika kau tidak bisa dan tidak mampu menghargai suamimu, itu sakit hati, tahu nggak? Nek loro-loro kelingan. Pulau bahagianya kami jika seorang istri mampu dan bisa menghargai seorang suami. Mula wong wedok itu sulit mengucapkan dua kalimat apa? Satu, terima kasih, dan dua, njaluk ngapura utawa ngakoni salah, sulit. Sak bener-benere wong lanang nang ngene wong wedok iki tetep sak salah-salahe wong wedok kuwi nang ngarepe wong lanang tetep bener. Mula prinsip Pak Babin kali Pak Babin prinsip kita sebagai seorang laki-laki di depan seorang istri yang wong wedok wis muni pokok wis aja mbok lawan. Wis meneng wae. Wong wedok ki anggere ngomong pokoke wis meneng wae cep. Kula wis tau ngeyel pisan kon turu njaba. Halo. Bisa diterima? Bisa nggih? Wis pokoke disyukuri, dinikmati, kabeh wis dicukupi karo Gusti. Masuk? Kendaraan 3 terakhir nanti jenenge bandosa. Nek mriki napa Pak sing nggo gotong mayit niku lho? Krendha. Ditumpakke kereta Jawa roda papat rupa menungsa rupa jujukane ana jeron tanpa bantal tanpa ditutupi anjang-anjang diuruk disiram kembang yen salate arang mertandake yen imane yen salate arang-arang mertandake yen imane. Ngoten nggih Bapak Ibu nggih, urusan dunya awak dhewe wis dicukupi karo Gusti Allah, maka tidak pantas nek awak diki maidu marang Gusti Allah. Tidak pantas nek awak diki ra gelem syukur marang Gusti Allah. Syukur sing paling gampang lesane gelem muni alhamdulillahirabbil. Saged napa mboten? Iso apa ora? Bisa apa tidak? Oke, kita buktikan muni sing banter, sing kompak, sing seru. Sing suarane banter yakin rezekine ya banter. Rezekine sumulur. Ora minak. Bange awet mau meneng ae. Mah mur kowe tok. Nggih, insyaallah rezekine nggih banter. Rezekine sumulur. Rezekine lumintu, rezekine pun kathah, tur yo barokah, nganti turah-turah, saged kangge tindak Mekah lan Madinah. Sing ora gelem muni untune loro. Oke, monggo setunggal kali 3. Hop, ra kompak kok. Gur kon muni alhamdulillahirabbil alamin. Oke, 1, 2, 3. Alhamdulillahirabbil. Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam, yakin sing gelem syukur ditambah nikmate karo Gusti. Sapa ingkar kufur maidu marang pepaning Gusti Allah napa Pak kalimate inna adzabil lasyadid, ngertenono siksane Gusti Allah banget rasane. Mula do syukur marang Gusti Allah. Siap? Siap nggih? Disyukuri, dinikmati, aja maido. Sing terakhir napa? Jangan kau sibuk melihat kenikmatan orang lain. Aja sok seneng nyawang tangga. Dong ora. Karena kau sibuk melihat orang lain, karena kau sibuk melihat kebahagiaan orang lain, karena kau sibuk menghitung nikmatnya orang lain, sehingga kau lupa dengan apa yang sudah kamu miliki. Masuk?
Tanggane tuku TV kene kerokan. Rawet. Tanggane tuku kalung, bingung. Mlebu metu ngomah nyeluki bojone, "Pakmu." Halo. Belang kok sak pelek. Halo kok santai-rantai, aku gelang karet ae. Sing lanang pegel, karet malah awet, Dik. Awet piye nggo cedet raimu. Halo. Masuk? Bisa diterima? Jangan sibuk menilai orang lain. Bapak-bapak juga sama. Niki penting bapak-bapak. Nek kepengin bojomu ketok ayu, aja nyawang bojone tangga. Ngopo bojomu ketok elek? Sebab kowe nyawang bojone tangga. Ngerti no aku nek guru wong kene apal no aku. Ijo-ijo aja diunduhi, wong sing abang jare pirang-pirang. Sing wis dibojo aja dirusuhi, wong sing legane pirang-pirang. Nah, rungokno wong lanang-lanang kuwi. Elek-elek bojone dhewe. Rasah ngrusuhi bojone. Mriki nggih enten model. Ngerti aku. Wonge bathikan pokoke. Kupluke ireng wonge. Manggone mburi. Nggih disyukuri. Bojo elek niku malah banyak kelebihan. Nggih, wong wedok angger elek niku banyak kelebihan. Satu, ngapunten, awet. Awet elek. Sing nomor loro napa? Aman. Aman, sing doyan sapa? Sababe kencing entutan gerwato. Jane menungso gendruwe. Halo. Sing nomor 3 napa? Wong wedok bojo angger elek niku sregep gawean. Ibu-ibu, mriki enten istilah rewang nggih. Rewang niku nek wong digawe terus ibu-ibu do rewang. Sing bagian belakang temandang pirang-pirang bangsane adang sego, goreng-goreng, ulek-ulek bombon, masan kok biasane ibu-ibu sing ireng-ireng apa sing glowing-glowing. Ya kuwi sing tungkae mlethek-mlethek kuwi. Mula wong elek niku nek masak pinter tur mesti enak. Nek sing glowing-glowing ki nek rewang tekone keri ra gelem temandang kakean cangkem. Wonge cerak wit pokoke. Halo. Bisa diterima? Wis pokoke disyukuri nggih Pak nggih. Apa sing dadi peparinge Gusti Allah disyukuri dinikmati, tidak usah sibuk menilai orang lain. Karena apa Bapak Ibu? Apa yang kau lihat dari tetanggamu, kebahagiaan yang kau lihat dari tetanggamu tidak seindah yang kau bayangkan. Mula napa piwucale para pinesepuh urip ning alam donya niku napa uang sinawang sing mbok deloki durung karuan tentu seindah yang kau bayar. Tumpakane mobil tibake rentalan. Enten mboten? Enten. Bendina metu. Numpak mobil metu. Ora tau ning omah. Wah, tase wedi iki kok. Lunga terus ora tau ning omah. Lah nek ning omah doyak-oyak mlendring terus kok. Masuk. Nggih, yen kula pun nate Bu ngeten iki, enten ibu-ibu niku teng masjid iki 2 dina ra mulih. Wah, kusuk nika salate. Kusuk. Lah kula tanget ide kok mboten kondur, sampun kalih dinten alah le. Aku anggere nang omah ditagih utang terus. Oh, tibake ning masjid iki ndelik. Masuk nggih? Bisa diterima? Yang pertama saya mengajak bersyukur kepada Allah. Nek kepengin uripmu bahagia, ayam tentrem, banyaklah bersyukur kepada Allah. Ada kalimat wa ardo bima qasamallahu takun agnanas. Diarani wong sing sugih ora dupeh wong sing duwite akeh. Diarani wong sing sugih ora dupeh wong sing derajat pangkate dhuwur. Begitu juga sebaliknya, diarani wong sing melarat ora dupeh wong sing ora duwe duit. Wa arda bima qasamau takun agnanas. Dikatakan orang yang kaya adalah orang yang mampu dan bisa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala.
Ngapunten Bapak Ibu, niki dukuhnya namanya apa? Jamus. Kanggone wong Jamus. Halo. Gunung Merbabu, Gunung Lawun iku didadekke intan berlian, dikekke kabeh karo wong Jamus. Nek dora gelem syukur, apa yang terjadi, Pak? Onone ya mur kurang karo kurang. Dikeki pira wae entek ra temonjo. Ngoyak 12. Ya wong wedok-wedok kuwi ngoyak 12. Wis duwe klambi, tuku klambi murah ya 12. Wis duwe teko, tuku teko meneh murah ya 12. Iki pas 12. Masuk ya? Nomor 2, tidak lupa sholawat dan salam kita sanjungkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya pinaringan syafaatipun donya ngantos akhirat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Malam hari ini Bapak Ibu acara khol. Nggih. Bapak Haji Kasiran Dalasan Ibu Hajah Siti Rofiatun. Beliau menjadi teladan bagi kita. Tinggo contoh kanggo awake dhewe. Kira mboten? Sebab napa Gusti Allah lek ngendikan kullu nafsin dha'iqatul, saben-saben awa-awaan kang duweni nyawa bakale mati. Beliau berdua memberikan pelajaran kepada kita. Awak dhewe dikei urip karo Gusti Allah, awak dhewe dikei umur dawa karo Gusti Allah. Beliau berdua sudah dipanggil oleh Allah Ta'ala. Kita masih punya kesempatan untuk merubah menjadi lebih baik. Betul? Nyuwun ngapunten, hitunganmu bener, boleh. Umurmu kena tambah, boleh. Ning jatahmu urip ning alam dunya sudah. Masuk. Antrian kematian kita Bapak Ibu tidak semakin jauh tapi semakin dekat. Mula ngati-ati. Bapak Ibu, sing lanang mati, sing wedok sing sugih, sing melarat, sing lemu, sing kuru, sing dhuwur, sing cendhek, mubaleke. Oh dosa kowe. Masuk nggih karo kula nggih. Di pelajaran yang pertama, Pak, wong urip bakale mati. Sing nomor loro napa? Antrian kematian tidak semakin jauh tapi semakin dekat. Kula pirsani dari ujung sini. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kaget nggih. Ini Bapak Ibu, saya pirsani dari sini sampai sana rata-rata umurnya sudah di atas 40 tahun. Betul? Celik Gunawan pribadi sudah 45. Puncak nikmatnya menungso itu di umur 40. Oke, kita buktikan nggih Pak nggih. Puncak nikmat hidup manusia itu di umur 40. Itu sudah mentok, Pak. Bar petang puluh munggah semuanya berkurang. Ngerasa kemangan enak kuwi nek di umur di bawah 40 tahun. Jenengan ajeng dahar napa mawon tanpa sirian. Betul? Oke. Ajeng nyandang napa kemawon niku patute nek 40 ke bawah. Dikei sandangan sing regane murah, patut wong jek enom. Samsaya nek dikei sandangan sing regane larang. Ning nek wis modal tuwek-tuwek ngene iki, cobanen. Samsaya larang regane, samsaya elek bentuke. Masuk? Berarti nikmatnya sudah berkurang, nikmat berpakaian. Masuk nggih? Bisa diterima? Dan puncaknya nikmat itu apa? Berumah tangga. Puncaknya nikmat ki kumpul karo bojo. Wis niku, Pak. Duitmu akeh tanpa dinitung, saking akeh ra kena diitung. Tumpakane mobil sing paling larang dhewe. Omahe tingkat nganti sundul 16. Klambine larang-larang, jabatane dhuwur. Nek ora ndek bojo,
Tangi turu pipis. Arep turu pipis. Dino-dino mur pipis terus. Lah iya. Lah nek maksud kula paham nggih. Karena puncak nikmatnya di situ. Masa nggih karo kula nggih? Masa mboten karo kula? Ambok ditmu akeh kaya ngopo to derajat pangkatmu dhuwur nganti stundul langit. Ngapunten, nek ora ndek bojo tidak bisa melaksanakan nikmatnya dunia, Bapak. Masuk? Tur nikmat-nikmate niku napa? Di bawah 40 tahun. Nek jek anyar nganten anyar sedina resep dokter jalankan, sedina ping 3 kuat. Ping 6 barang ya kuat. Lah nek wis model-model ngene iki. Dadak dilengke, ini hari apa? Masuk karo kula. Volumenya sudah berkurang. Ngombe wedang legi sudah mulai berkurang, betul? Betul betul. Gurih asin rawane asam urat kolesterol. Mangan sate sing jenenge sate wedhus niku adalah makanan yang paling nikmat menurut Kanjeng Nabi. Bahkan kelak yang ada di surga itu salah satunya sate kambing. Zaman jekno mangan pirang sunduke kuat. Saiki model ngene iki ya lah. Katutan telung irise cengang telung dina ra mari. Masuk nggih? Artinya apa? Nikmat dunia sudah mulai berkurang. Mula Bapak Ibu halo. Kita diingatkan malaikat Israel tansah lirik maring sira nggone lirik arep jabut nyawa sira nggone jabut ngenteni dawuh kang maha kuwasa. Lan sakwise didhawuhi karo Gusti Allah, malaikat Israel banjur nandang karo kandha, "He wong Jamos, aku ki mung nak sak derma, mula kowe aja sumaya." Maka ingat Bapak Ibu, jika kematian itu sudah datang, tidak bisa diajukan ataupun tidak bisa diundurkan. Sepakat? Mula ngati. Nyuwun ngapunten ngantos Nabi Muhammad menika dipun emotaken dening malaikat Jibril dengan kalimat ya Muhammadun asmasita fa innaka mayyitun. He Muhammad, he wong Jamus, ngertenono sak dawa-dawa uripmu ning alam donya terserah. Sak umur-umurmu terserah. Ning ingat wong Jamus fa innaka mayyitun, ngertenono wong urip bakale mati. Masuk? Tak ceritake. Mulai rodok serius. Rodok ngeri Pak Polisi, Pak Tentara. Oh. Samsaya dalu. Halo? Jadi ngeten, niki sing kula aturaken leresna mboten Mbah Yayi, nanti kalau memang ada salahnya tolong dibenarkan. Jadi awale wong mati niku mboten krasa nek dheke mati. Ingat-ingat Bapak Ibu, kita kelak akan mengalami sebuah masa di mana awak diki rumongsane ngimpi. Coba dingenekke krasa ora? Wah, jojo wis do mati. Tekan jam piro iki? Jam 3 nggih. Sik tak omong Pak Lurah sik. Pak Lurah wani ra. Berarti was tak tekake jam 3 tibake danane mepet. Halo. Jadi ngeten Ibu. Coba. Awalnya, ngapunten nggih. Merasa dirinya itu mimpi. Ngeten Pak, mangke perasaan ngeten. Aku kok iso nyawang awakku dhewe. Aku kok diujurke ngalor. Ingat niku mangan-angan Pak. Mau nek jenengan sudah ngeten iki, nek ora ana sing gugah berarti jenengan mati tenan. Mungkin rada serius iki. Meden iki soalnya wonge pucet banget iki. Pucet banget. Wonge linggih kursi pokoke. Karo aku ora pati ado. Loh, kita ini kan saling berdekatan Dode. Dosa kowe. Masuk nggih karo kula nggih? Bisa mengikuti alur saya.
Jadi awak dhewe ki rumangsane ngimpi iso nyawang awak dhewe kenapa tubuhku diujurke ngalor. Orang-orang terdekat akan menangis. Mungkin orang terdekat pertama lah bojone sing jek duwe bojo. Sing wis ra duwe ya gendakane. Jan kula nek ngomong kula sok jamus kene ya ono. Wis kene aja. Ngerti aku. Anake putune do nangis. Pertama dia merasa bermimpi. Loh, aku kok didusi. Nah, bar didusi rampung. Loh, aku kok dikafani. Loh, bar dikafani. Loh, aku kok disolatke. Loh. Bar. Lah, Bu, ngapunten, Bapak ngapunten. Dia akan mulai berasa, dia mulai akan menangis ketika apa, Bu? Mulai bandosa niku napa? Diangkat. Dia sudah mulai berpikir, tibake aku mati tenan to. Tibake aku mati tenan. Aku belum siap. Ayo, rata-rata wong mati niku pun siap napa dereng? Ayo sak tuwa-tuwane sing rawuh iki sing wis siap ngacung. Ayo sing paling tua sapa sing rumangsa siap? Oh, siap. Wah, kan malah angel kae. Wah, sing cong siji tok iki malah keri dhewe iki yo. Asmane sinten, Pak De? Nggih, mengke kula daftarke, Pak De. Pak Kasmiran nggih. Endi asisten ku mau dicatet le. Ya lagi bisa niki Pak, kula teng pundi-pundi ngisi pengajian gak ono sing mani. Sing mani mur Pak Kasmiran tok. Tepuk tangan buat Pak Kasmiran. Jos tenan jenengan. Sip. Nggih. Lah mengke mulai diangkat Ibu, diangkat nggih, diangkat dibawa ke makam. Lah ngoten ta nggih. Terus dibawa ke makam. Bisa mengikuti alur cerita saya? Mengke biasanya lah pedine dibuka. Ya, terus jenazah ditokke sedelo. Ana sak kulone liang. Bismillahirrahmanirrahim Rasulillah. Mari ngoten terus dilebokke. Lak ngoten ta nggih. Mari dilebokke, terus ditutupi ganjang-ganjang, terus dirampungke, terus dikubur. Mari dikubur rampung, mengke Pak Mudin napa tokoh agama biasanya mentalkin terus didoakan. Ngoten nggih. Terus kabeh do mulih. Masuk? Sing jek neng kono kira-kira sapa nih? Apa enek Mbah Mudin ngancani nganti wengi? Siapa, Pak? Keluarganya. Kalau enggak istrinya ya anaknya atau cucunya. Betul? Betul apa betul? Dengan mereka menangis maka kalimat kedua wa ahbib masyita fa innaka mufarriquhu bihi. Hei Muhammad, kowe ning alam donya arep tresna sapa wae terserah. Mbuh kuwi bojomu, anakmu, derajat pangkatmu, bondo donyamu. Tapi ingat Muhammad, semua kelak akan berpisah denganmu. Masuk? Bojomu sing paling mbok tresnani. Lagi tresno-tresnone karo bojo kok berucap cintaku padamu sehidup semati. Betul? Tresno kok cinta kok. Demi cintaku padamu. Lautan tinggi kan kudaki. Mu balike sapa? Lautan tinggi kan kudaki. Ngene ya, Pak. Kula tak matur nggih. Wong ki nek lagi gandrung kasmaran ora jeblok. Ngapunten, Pak. Wong ki nek lagi gandrung kasmaran terkadang apa yang dia lakukan, apa yang dia ucapkan terkadang enggak masuk. Betul? Betul? Apa yang dia lihat itu kadang-kadang enggak masuk akal. Mulane wong aja nganteni wingko katon. Wingko katon. Apa wong kene iki londo kabeh to? Nek wong Jawa enten apa bae? Wingko katon kencana. Nyawang dapurane ra cetha ning kena cinta ora memandang wajah. Kadang-kadang sing jagongi lah ya Allah. Sing lanang ra bejaji kok wedoke kaya ngono. Ngoten niku. Ana istilah napa, Pak? Telek rasa coklat.
Nggak masuk akal, betul? Maka yang namanya orang itu kalau sudah jatuh cinta, itu tidak memandang. Dan otaknya terkadang wes geseh. Bulan madu di awan biru, asyik. Tiada yang mengganggu. Masuk akal betul? Masuk. Bulan madu ning awan biru ku ora jiglok modar. Bulan madu di atas pelangi. Asyik. Hanya kita berdua nyanyikan lagu cinta. Walau 1000 duka kita takkan terpisah. Betul? Masuk akal betul? Enek wong bulan madu ning dhuwur pelangi. Bisa diterima maksud saya? Orang yang paling kita cintai, orang yang paling kita sayangi, tatkala kita sudah mati, mereka akan menjauh dengan kita, Bapak Ibu. Kadang-kadang muncul keanehan, Pak. Ditinggal mati nangis. Nangis kerok-kerok. Diprakteknya ora. Kerok-kerok ngeten iki. Di syuting, Mas. Iki mbok syuting ra. Ora kalangan iki to. Kalangan ya rada rene no. Oh sing kono wis. Iki nek ramu balik apik larang ra gelem lho ngene iki. Lah mancal-mancal nggih. Jenengan pun sepuh napa jek saged mancal nggih. Halo. Enten to Pak ditinggal mati bojone ngono aku melu sapa? Aku melu sapa? Enten mboten ngaten niku. Ning aneh, nek ditinggal mo, ning nek ditinggal nangis, ning nek dijak mo. Kan ngeboke. Betul apa betul? Maka nyon ngapunten saya berpesan kepada kita semua yang hadir di majelis ini termasuk saya. Lah niliin apa, Mbak? Marang apapun yang kita cintai di dunia ojo banget. Nyon ngapunten, apalagi terhadap anak kita, istri kita, atau siapapun di antara kita yang kita cintai, yang kita sayangi, Pak. Kelak kalau sudah pada masanya, pada waktunya, mereka akan menjauh kepada kita, Pak. Jabatan yang ngono. Nek cek kepranan, wah kaya ya, engko nek wis rampung, kabeh dong ngedok. Betul? Betul apa mboten? Urip yo ngono, rasa dadak ngenteni mati lah. Kadang-kadang wong tua je urip. Wong tua je meger-meger, anak sukses kabeh, anak dadi wong kabeh. Wong tuamu garek wong loro nang omah glundang-glundung ra ono kancane. Rasa dadak ngenteni mati. Wong tua loro ngono wae lah, anak do gelah gelem nyedak. Yen do meneng mulai krasa iki. Panas iki. Lo kipas-kipas terus. Masuk. Ora rasa dadak ngenteni mati, Pak. Maka persiapkan wahai orang tua. Kula matur teng pundi-pundi. Niki penting. Awak dhewe iki dadi wong tua. Kok do meneng kabeh ngopo? Oh, balik ini apik ngene iki ya. Lawet mau ora ana sing ngelem blas. Dadak dilem dhewe. Halo. Terutama orang tua termasuk saya. Kita ini dadi wong tua, awak diki dadi wong tua. Hidup di zaman modern, Bu. Ojo banget lekmu ngarep neng anak putu, nek engko awak diketekan tua dadi wong jompo, anak putu muda iso ngerti lan mudeng neng wong tua. Masuk. Jangan terlalu berharap, engko ndak malah rono ati. Betul. Ora sithik anak dadi wong sukses.
Anak 5 sukses kabeh ana sing dadi kepala desa, ana ora? Endi wonge mau? Oh, wonge ndelik ning kono. Ana sing dadi tentara, ana ora? Ana sing dadi polisi. Ana sing dadi pejabat lan liya-liyane. Wong tua pancen bodoh tapi bisa mensukseskan anak-anaknya. Tapi anak 5 sukses ora iso mulyake wong tua wae. Wong tua ngebele kowe mulya sih. Nduk kowe mulya sih. Simbok awake ra penak. Krana simbok. Ngapunten, Mbok, mboten saged mantuk jenengan priksa mawon teng dokter mengke duwite kula transfer cah gendeng ngene iki. Enten mboten sing model ngoten niku. Ndah kaya ngapa lorone dadi wong tuwa. Mari anak gelem mulih malah muni-muni. Simbok tiwasaku mulih tibake ra apa-apa. Malah apa-apa dimangsaki ora malah tambah kesel kowe to, Mbok. Ya Allah, Nduk. Asline simbok ki pancen ora lara. Simbok ki mur kangen kepen ngerti dapuranmu kuwi. Kowe wis rong mbak ora mulih. Simbok kangen. Masuk karep kula. Masuk mboten? Kula nyuwun ngapunten, Mbak. Di akhir zaman ini kita jangan terlalu berharap terhadap anak-anak kita, Bapak Ibu. Karena di masa tua kita nanti, anak-anak kita sudah punya keluarga sendiri. Mereka punya istri, mereka punya suami, mereka punya anak, mereka punya kesibukan sendiri-sendiri. Ojo ngarep-ngarep banget-banget. Iya kuwi anakmu gelem mulih, nek bojone ra etuk. Masuk. Masuk mboten karep kula. Apa yang saya sampaikan real napa mboten? Real iki wong ya teko. Ora wonge ora nang ngarep, kowe nang ngarep. Dosa kowe berarti ngarani aku kowe. Sing nang ngarep dhewe iki aku lho, Dik. Halo. Maka nyuwun ngapunten wahai anak-anakku, jangan kau siksa orang tuamu, jangan kau siksa ayahmu, jangan kau siksa ibumu, menahan rindu terlalu lama terhadap anak-anaknya. Apa kowe mulih nang omahmu tilih mbokmu dadak ngenteni mbokmu mujur ngalor. Ayahmu terbujur kaku, wajahnya tertutup kain kafan, kowe lagi gelem mulih. Ngono kowe dadak muni simbok aja mbok kubur sik. Aku kepengin ngerti simbok. Cah gendenge ngene iki. Lah sewanci wong tuamu gek ngije urip kowe do ngopo? Kau sibuk dengan urusanmu masing-masing. Kau lupakan ayah dan ibumu. Menahan terlalu lama kerinduan terhadap anak-anaknya. Nganti ketekan mbokmu mati. Nganti ketekan pakmu mati lho. Cek kon ngenteni dapuranmu. Rumangsamu wong ngene iki ra keju to yo. Rumangsamu wong ngene iki ra keju. Mas iki mbok syuting ra, Mas? Wis nek disyutingi ya ora apa-apa ngono lho wong tak rewangi ngene-ngene iki nek ora disyuting kan eman-eman, Mas. Iki mu balik liyane aku ora gelem lho dhewe bangsa ngene-ngene iki ra gelem mbok modar to rong tau ana mu balik kok gelem ngene-ngene iki. Masuk mboten? Lah kok nganti ketekan wong tuamu mati lho, jok kon ngenteni kowe tekan omah. Kuwi anak arep nemoni lelakon opo? Oh warisan yo saya niku. Mula wahai anak-anakku, muliakanlah kedua orang tuamu. Ini pada malam hari ini mereka berdua, beliau berdua menjadikan pembelajaran bagi kita. Sing jek duwe wong tuwa jek urip ayo mulyakno. Mulyane wong tuwa, keramate wong tuwa kuwi nek jek urip. Apa kowe ngumulyake wong tuwa dadak ngenteni wong tuamu wis mati? Apa cukup wong tuamu 7 dinane mbok 7 dinane Yasin tahlil dan sebagainya? Apakah cukup itu? Kok do meneng kabeh piye to iki?
Aku tak rewangi menggah-menggah ngene iki. Susu deh. Masuk nggih karo kula masuk nggih. Cedhak mboten? Kula nyuwun ngapunten, keramate wong tuwa kuwi nek jek urip mula monggo Bapak Ibu sing jek duwe wong tuwa ketika masih hidup muliakanlah orang tua. Wong tuamu ora butuh mbok pameri bondo dunyamu. Ora butuh mbok pameri, Bu, aku saiki wis dadi kepala desa. Bu, aku saiki wis dadi tentara, mbok dudoke seragam. Tidak butuh itu. Masuk. Masuk mboten? Cukup kau datang tersenyum di hadapan kedua orang tuamu. Rasa rindu, rasa lelah, rasa capek dari orang tua menjadi hilang semuanya. Krungu kabar ngerti anake arep mulih sak warung-warung sak kampung dibelanjani kabeh diceritani budhe kok dingaran belanjane ra diakeh anakku arep mulih. Sing pundi sing dadi tentara kae lho. Oke. Ndah kaya ngopo wong tuwa bungae Pak ngerti anake arep mulih. Betul. Masuk mboten karo kula. Maka muliakanlah orang tuamu selagi masih hidup. Betul. Nek kula riyen ngaji wong tua terutama ibu iki kaya pangeran sing katon ning donya. Mula nek kowe jek duwe wong tua rasa njaluk donga karo sapa-sapa. Njaluk donga marang mbokmu karo bapakmu. Dia lebih mulia doanya daripada para wali Bapak Ibu. Nek wong tuamu wis mati, ziarah nek makame wong tuamu. Makame wong tuamu rambut tilik ning kowe malah tekan kono ziarah makame wali kono. Tapi makam orang tuaku sendiri tidak pernah kau ziarahi. Betapa sakitnya orang tuaku. Wong mati ning jero kubur ki paling seneng atine nek apa? Diziarahi anak putu, Pak. Hanya itu kebahagiaan wong ning alam kubur. Oh, menghayati nggih sampun. Menghayati nggih nggih. Masuk nggih. Terus ngeten iki kula sampun nate diprotes Mbah Yayi. Allah. Dosa kowe. Pun itu kode ngene aku rampung lah Pak Lurah wet mau ora bereaksi ya. Meneng ae ya. Nek bereaksi iki tambahe ngono lah kuwi tak terus lah wong awet mau gur meneng ae ya. Nggih. Lah kono monggo dirembuk sing apik. Halo. Aku arep omong apa nganti lali mau. Lah ngene. Kula pun nanti diprotes Mbah Yayi. Allah, ndongoke wong mati ki kok omah ya tekan. Leres mboten, Pak? Bener. Wong sing ning jero alam barzah ki mbok dongoke saka ngendi wae, anake merantau ning Kalimantan, ning Sumatera, ning sampai Irian Papua, didongake kok kono ya tekan kene. Sakniki ngeten logika berjalan mawon. Kula rasa mboten sah ngetokke dalil nggih Mbah Yayi. Sudah saya hanya berlogika saja. Ora sah dadak ngenteni wong tuamu sing wis mati. Jenengan jek urip mawon meger-meger. Jenengan jek urip meger-meger. Duwe anak loro misalipun. Sing siji merantau Jakarta, sing siji merantau Surabaya. Sing anak nomor siji teng Jakarta. Nebel arep bakdo. Halo Mama. Waduh, ning Jakarta setahune celukane Mama. Mama kok omahe pinggir rel. Mama kok tungkae meletak-meletak. Iki mama opo? Mama gedang gitu. Lah yo, halo Mama. Ini Bagda, saya tidak bisa mulih. Ini Bagda, saya tidak bisa mulih. Tapi napa ingkang sampun dados kremananipun Mamah sampun kula pundhutaken. Apa sing dadi kesukaan Ibu Bapak pun dipundhutke, pun kula paketke. Pertanyaannya, kira-kira paketane anakmu sing ke Jakarta tekan jam wis tekan mboten, Pak? Tekan mboten? Tekan, sing penting alamate jelas,
namanya jelas, nek ada ya ila hadratin, iki jelas. Masuk? Sing neng Surabaya ngepel. Wong anak soleh solehah. Halo Ibu, assalamualaikum. Alhamdulillah Ibu, badhe menika kula saged mantuk. Napa kremenanipun Ibu sampun kula pundhutaken. Sekalian dugi dalem mengke kula caosaken langsung kalian Ibu. Masuk? Kira-kira Pak, logika mawon ndak usah pakai dalil. Nek jenengan kon milih padha-padha dikeki sing disenengi, sing kono dikirimke lewat paket, nek kene langsung ditungke dhewe. Jenengan pilih sing endi? Nah, nek ngene ya ketok waras. Kira-kira sing ning alam kubur ki kira-kira ya ngono kuwi. Mbok dongake kok omah ya kena ya tekan dongamu ning bahagianya orang dalam kubur itu cuma satu. Nek diziarahi anak putu, ya Allah. Anak-anakku do milih aku. Ngapunten Dek, wong kula niku ketoke bagus tapi gembeng. Masuk Pak nggih. Bagaimana kau persembahkan doa-doamu ya Allah? Ku persembahkan doa ini untuk ibuku, untuk ayahku. Ngapunten Bapak Ibu, sampai ada satu peristiwa. Ngapunten Bapak Ibu. Malaikat sing gaene nyiksa ning kubur niku nyuwun ngapunten. Sing biasane bendina ngantemi wong fulan ben fulan, tapi saat itu dia tidak mampu dan tidak bisa menyiksa orang ini. Ngapunten. Langsung orang ini bertanya, "Hei malaikat, kowe ngopo kok dina iki dengaran kok ngantemi aku luput terus?" Malaikat, bagaimana aku akan mampu dan bisa memukul kamu dan mensiksa kamu jika anakmu di sana senantiasa berdoa untukmu. Anak-anakmu berzikir, anak-anakmu membaca Quran, anak-anakmu berselawat untukmu. Maka aku tidak punya kemampuan untuk menyiksamu karena doa-doa anakmu. Masuk? Nah, ngono lho. Ngono ya jek ana wong kok didongake ra tekan, malah ana sing arane napa niku, Dik? Lak ya wong pekok to niku. Lho perkara donga itu versine macam-macam nek awake dhewe ngekno ya yasinan, zikiran, tahlilan, khataman, lak ngoten to nggih. Nggih napa mboten? Lah iya. Itu aja kok rep. Ayo. Masuk. Kula monggo Bapak Ibu, ayo kita bersama-sama kita persiapkan diri kita. Nggih. Kalau kita memang dipanggil oleh Allah Ta'ala seperti beliau berdua, kita sudah menyiapkan anak-anak kita. Nggih. Banyak orang tua yang mensukseskan anak-anaknya menjadi orang-orang hebat, tapi jarang sekali anak-anak yang mampu dan bisa memuliakan kedua orang tuanya di saat mereka sudah menjadi orang sukses, Bapak Ibu. Kula nyuwun ngapunten, saya di mana-mana saya sampaikan penutup niki Bapak. Wahai anak-anakku dengarkanlah. Sugihmu, derajat pangkatmu, bondo bandamu. Nggih, kecerdasanmu, kepintaranmu, sarjanamu. Itu semua bukan karena kehebatanmu, Nak. Dadimu kepala desa, dadimu lurah, dadimu polisi, dadimu tentara, dadimu pejabat. Itu bukan karena kehebatanmu, wahai anakku. Itu semua karena doa dan tirakat kedua orang tuamu. Masuk? Mula aja sok wani karo wong tua. Zaman sekarang Bu nyuwun ngapunten Bapak Ibu, wong tuane wis tuwa, ngapunten wis jompo dilebokke ning panti jompo. Ada yang dibuang di pinggir jalan. Bahkan berita yang masih anak 12 tahun mateni mboke. Ini ada yang salah Bapak Ibu. Mbah sing salah sapa, Dik? Lo sing penting ayo awak dhewe nggih Bu nggih, cetak anak-anak kita menjadi anak-anak yang soleh dan solihah. Jangan hanya sekedar alim, Pak. Saiki cah alim niku artine wong pinter, cerdas, wakeh. Ning karo wong tuwa do wani. Dituturi, mangsuli, dikandani malah menteleng. Malah kata Ustadz saya gini kok, kalau gitu ndak boleh, lah cah gendeng. Wong tua kok kalah karo Ustadz iki lho. Masuk.
Masuk nggih. Pun ngoten mawon rampung. Hah? Ya yen anu tak mimike sik. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Kula nek susu seneng kok. Nggih, seneng no loro Mas. Nek sisi ya piring. Bismillahirrahmanirrahim. Disoteng Mas. Rada diyum kan ketok gede Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Susune saset. Eta nek susu saset iki. Lha nek susu seneng kok, Dik. Putih nggih seneng, coklat nggih seneng. Nggih, coklat nggih seneng. Sing penting ampun bar kerokan. Nggih, Dek. Nggih, budak wingi kula nekat lho, Dik, bar kerokan tak kokop. Cangkemku pedes. Isine remason tok. Telung dina ra ilang pedese. Lah iya. Dosa kowe. Berarti kulino iki. Nggih, ngoten mawon. Ada kiyang, Mas. Ada kiyang. Ngaten Bapak Ibu, nanti insyaallah lain waktu dipun lajengaken nggih. Niki materine dereng rampung Pak Lurah. Monggo mengke dipun rembak kalih Bu Lurah, kalih panitia sanesipun. Masalah rego mengke dirembuk lah kaya karo sapa wae. Gitu ngomong kita itu kan satu aliran, gitu nggih. Podo sama-sama kuliahnya sama Pak Di sama beliau, tapi YN sama saya di Setain dulu namanya. Namanya UIN, sama-sama UIN, tapi beliau di Semarang nggih. Pak Lisongo, saya di Raden Mas Said. Jadi ilmunya sama, aslinya sing patut dakwah niku Pak Lurah. Karena beliau jurusannya dakwah. Tapi nek ngisi malah do wedi jamaah iki. Lah nggih Pak Lurah niku jos tapi tidak memperlihatkan. Aslinya kula niku di bawah beliau karena beliau kakak tingkat saya. Beliau. Ngaten nggih. Makasih Pak Lurah, barakallah. Ngaten Bapak Ibu, monggo dipun tutup kalian qiyam riyen nggih Bapak Ibu nggih. Ampun kuntur riyen monggo sangga langit sangga bumi Mas. Sallallahu alaihi